Sik, Pak, mandek sik. Kayak kita Mbak Nana toh, Pak? Loh, Mbak, sampean lapor nang kene? Iki yuk ngenteni Mbak Parmi. Ngenteni Parmi. Emangnya penang di toh, Mbak? Nekani undangane Pak Mandor halal bihalal. Undangane Pak Mandor? Loh, Parmi diundang toh, Mbak? Mestine yo iya yu wong aku tekon ngampiri iki. Oh, lagi ngerti aku saiki. Jebule aku kudu ora mau oleh melu ki gara-gara Parmi oleh undangan sama Pak Mandor toh, Pak? Ya ancane gara-gara Parmi diundang Pak Mandor kuwi, Bu. Kowe kudu ora tak olehi. Soale gua anggere ono Parmi nang kono, kowe mesti gawe masalah. Gawe rusuh. Alah, alasan. Karepmu nak aku gak melu sampean kok ben iso berdua-duaan karoan Parmi ya? Alah, sakarepmu untuk mumuni. Ayo Mbak, mangkat. Engko sik. Kowe bener entuk undangan sama nggone Pak Mandor. Iyo, lah ngapa? Kowe tek iso untuk undangan kok nggone Pak Mandor iki ketemu pirang perkara. Nah aku lho jelas bojoku anak buah Pak Mandor. Lah nek kowe, apa yo pantes? Sopo sing kondo ora pantes? Kowe malah sing ora pantes wong aku ki lho sakrabate Pak Mandor. Alah, ngaku-ngaku kerabat. Padune kowe ben iso berdua-duaan karoan bojoku ah. Terus Mbak Nana ben iso berdua-duaan karoan Pak Mandor ah. Lah apa aku delok-elokno? Sopo sing ameh berdua-berduaan ambekan bojomu? Aku ki asline ki isih ponakan karo Pak Mandor. Wong Pak Mandor ki pakdeku. Ki. Delok ki wajahku ki. Mirip toh mbek Pak Mandor toh? Loh, lah iki kok jek nang kene to? Acarane apa ndang tak mulai lho iki. Sik, Bos, aku ape takok. Bener Parmi sampean undang? Iya yo, kabeh sing nang kene tak undang, termasuk Parmi. Lah, khususnya Mbak Nana kuwi, tamu spesialku. Wes, angger Parmi melu hadir nang acara kuwi, mending aku gak sido melu lah. Aku ya podo. Nek yu cemplon melu hadir ning acara kuwi, aku ya ora melu lah. Lho. Piye to ki? Loh. Ya wes, yu cemplon gak malu gak apa-apa. Ayo bro, budal. Ayo, Bos. Kok ape menggunakan kesempatan dalam kesempitan? Iki lho Mbak, motormu ning kene. Loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Pak Sandi. Saya Yu Cemplon. Saya Parmi. Saya Mbak Nana. Saya Pak Mandor. Mengucapkan minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin.